Asta Pandita Asta Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu Serping Sang Hyang Arga Gumanto sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga Pati jedul saking perang wetan kalingan mega sarta sarating gunung-gunung marandene datan wonten ingkang bisa murbani jagat raya pitata sing kawanian dewasanena wau kamusuhan sine wis ngancik gara-gara padhe aku anake sapa Bapak Ibu
Alhamdulillahirabbil alamin matur sembah nuwun. Selamat malam lo gandeng pelayan Gunung Kidul. Matur nuwun ngaturaken kula nuwun dan berterima kasih. Krana Petruk sak kanca pun dipitaya pun dipitados. Kinarya ngisi adicara. Wah, wonten ing ranggan acara Festival Kebudayaan Ngayogyakarta tahun 2000 Wah ini. Kanthi tema inggih menika adoh ratu cerak watu. Nika ngemu werdi lan ngemu teges ingkang jeru mekaten. Ya pancen biyen Gunung Kidul kuwi dikondang nuwun sewu tanah utawa papan utawa bumi ingkang tandus arang angel sartane susah golek sumber air sumber pangan ya angel. Saiki taune wis modern. Taunipun sampun majeng wis Gunung Kidul wis dadi kutha. Nyatane pelayan duwe tobong Siono kuwi wah suasanane nuansane kaya Malyabara. Matur nuwun. Festival Kebudayaan Yogyakarta wonten ing taun 2000 selangkung menika mengusung tema Adoh Ratu Cerak Watu. Menika kula wacake peta jalan 5 tahun Festival Kebudayaan Yogyakarta atau FKY pada 2025 memasuki tahun ketiga pelaksanaannya setelah tema pangan. Rikala wonten mapan ing Kabupaten Kilen Pragi utawi Kulon Progo mekaten. Nalika taun 2023 miwah kanthi tema benda nggih benda ingkang mapan ing Kabupaten Bantul nalika tahun 2000 kawan likur atau 2024 lah edisi kali ini berlabuh pada kerangka tematik adat istiadat sing hampir tidak diperlukan perdebatan panjang. Tema menika kaya-kaya anu Bapak Ibu sedaya apa kae nggih kembang api nggih. Tema menika kaya-kaya wis nemu apa ya Sohibul Hajat utawa wis tuan rumah alamine ya. Inggih menika Kabupaten Gunung Kidul kuwi dadi insyaallah dadi pusate FKY utawa Festival Kebudayaan Yogyakarta. Ya dasare ya mbuh iki tim kerja FKY, komite pengarah, steering komite ataupun Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta DIY padha-padha mafhum mewah mboten seorang pun membantah bahwa Gunung Kidul menika wilayah sing gemah ripah adat istiadat lan tradisinipun mekaten nggih. Nggih antawisipun kabupaten utawi kutha sanesipun wonten ing wilayah DIY menika nuwun sewu Gunung Kidul menika berusaha menampilkan landscape kebudayaan ingkang mboten namung berlimpah ning ugi beragam. Nah menika to sepinten kerasipun anggenipun kita sami berusaha melakukan identifikasi atas kebudayaan Gunung Kidul menika mboten mungkin miwah sengara diringkus dan disederhanakan dalam kategori tunggal. Lah niki wah astagfirullahaladzim. Menika kula dipun maringi materi acara menika kalian Mas Roko Mas Ki Juwang Perkasa akeh banget iki. Naskah kuwi mung 3 lembar kok iki 5 lembar dhewe. Matur nuwun ora apa-apa ning mboten apa-apa dalu niki kula mboten wonten nek kalih Mas Juwan. Ora wani ngapain to? Aku nu sing bayari ya, Rek. Bengi iki, dadi bengi iki aku nganggep nek Mas Juwang kuwi besus-besuse wiyaga kuwi Mas Juwang kuwi. Bengi iki nek engko bengi ya wis seje meneh sesuk bengi. Ha iya. Meng khusus bengi iki ya terus ya. Lah iya. Nek engko bengi wis dadi wong ora kajen meneh. Wah. Ya ora kena kok kowe iki ora. Suwe iki kok ora nulis jenengku ya kleru. Heeh. Dong iki Yusuf nganggo F kok D. Wah. Yusuf menyusut. Ya ora apa-apa. Wis pokoke matur nuwun dan mangayu bagya iki dikenalke ning warga masyarakat. Iya. Iki insyaallah tahun-tahun sing kecandak ya muga-muga dongane ya Reng ya. Apa? Sing dijak ya aku kowe ngono kuwi. Oh iya. Pandungane wae gong. Wis alhamdulillah. Pokoke nek manut Masku Juwang kuwi wis ora keweran, wis ora kangelan. Wis to. Nek pancen
babakan event-event kaya ngene iki awake dhewe pasrah Mas Juang ya, Gong. Heeh, ning nek babakan awake dhewe wayangan biasa kok wonge kok ngono kae ya, Gong. Nah nek nuwun pun sewu ning kalangan para priagong, para pejabat ki Mas Juang pancen wah luar biasa pemikirane cerdas. Iya. Nek nggone dhewe ning Ansor Laras iki Mas Juang ki dadi penyebab kesialan. Ha iya. Ya ora apa-apa terare Gong. Heeh wis pokoke matur nuwun. Temane apa, Truk? Temane iki gumbrekan. Mula lakone Maesasura Lembusura. Weh. Anu ki piye? Lakon tuwa banget. Iya. Aku nganti kaya arep pecah-pecah ndasku. Lah ngapa ta? Nang YouTube ana referensine nang buku aku ya ora ndek bukune. Iya. Akhirnya aku nyelakke sowan Pak RW. Lho. Kowe njaluk lakone Pak RW? Heeh, RW gelung kuwi lho. Sing ngasta drum kuwi panjenengane Raka Mas Sulis Priyanto. Wah, matur nuwun. Piyaine arep rewang ki tak penging sik. Ampun rewang sik. Pokoke iki mumet tenan sirahku. Iya. Diboti aku wae matur nuwun. Tak tambahi ora, Gong. Kok tak transfer. Iya. Nah, tak transfer mah apa dibajak uang kayak HP-ne. Iya. Ora apa-apa lewat rekening wae kok, Gong. Ora. Oke kok gampang lah. Pira? 20. Kok le ringke. Reng, apa? Ya delok-delok jame. Heeh. Ameng tekan jam 11 kok ngarah 300. Ah iya ya Kang. Mas Sulis kuwi lho. Biasane aku sing sanggake lakon iki Mas Sulis kuwi wancen kuwi guruku. Iya. Pertama aku ajar mayang ki sing ngajari Pak Sulis Bronjong kuwi. Iya. Biasane ya wae anu Pak Sulis niki 300 kagem lakon ki bloko wae padang arep padang mburi. Iya. Anak iki ming tekan jam 11. Selawe. Wah, kowe iki ora ya diargae kaya ora nganti nyelake rewang barang lho, Gong. Rewang ya ora bayaran kok. Iya, lothong ta selawe entuk jarum super. Nah, iki salam-salam kanggo keluarga. Anu tanggaku. Iya. Keluarga Budamiem. Iya. Garwane almarhum Pak Wagiono. Heeh. Nembe pengajian iki wis ya nderek dongane nyuwun dongane warga masyarakat sing padha rawuh. Mugi donganipun tinampi dijabah Gusti Allah. Iya. Kirim salam kanggo Mas Benjo. Iya. Benjo Imam Bledek. Iya. Mas Benjo. Wah, kowe ngefan karo Mas Sulis kok. Sapa? Mas Benjo iki. Iya. Dek mayang nang kelor kae aku tak melu aku ya. Nengkruk sewengi ndelok wayangane Mas Sulis. Le omong jare, wah persis Pak Tono ya. Oh, Pak Tono sapa? Ora ngerti apa kowe aku ngono. Iya. Ayo, sindan gawa pira ki, Kang? Oke. Oh iya. 6 sing siji ijing. Oh iya. Ijin, Kang. Heeh. Acara apa? Acara wegah. Acara wegah. Ora ana acara wegah, ana liyane sing ora iso ditinggal, Gong. Heeh. Iya. Maksin ke kucing. Gawa sinden pira, Gong? 6. Antarane Mbak Anggi. Iya. Sing cerak dalang ki asmane Mbak Anggi, lambe kantangan, Mbak. Nah, ngono kuwe. Iya. Mbak Anggi. Bekel kuwi truk ora baen-baen. Iya. Garwane Pak Lasono. Iya. Pak Lasono ki penggender Ansor Laras kowe. Kiwane Mbak Anggi sapa, Gong? Kiwane Mbak Anggi, Mbak Yanti asmane Reng. Iya. Lambaikan kaki, Mbak. Kok lambaikan kaki? Mau wis tangane men beda lambaikan kaki. Mbak Yanti. Daleme saka Panggang. Iya. Nek Mbak Anggi mau saka Magelang. Oh iya. Amin, Gong. Amin wis jan wis. Wah. Janji wayangan dalange udu aku. Iya. Wah, jengges dalange. Ora kena ngono kuwi, Gong. Wah, kowe ora sing adil ora ngono. Kaya awake dhewe. Iya. Ora bayaran ra apa-apa, penting kanca-kanca disangoni. Padha wae.
Kiwane Mbak Yanti sapa? Mbak, kiwane Mbak Yanti iki. Mbak Via. Wah, Mbak Via jebrak pirang. Oh iya. Kok Via jebrak ngono. Wah, wong wedok jan ora anggun-anggun babar blas. Trajangane Mas. Cenining. Piyayi putri kamu, piyayi putri. Iya. Sing rekoso nek mayang ning daerah Jawa Timuran dicepaki gamelan kana. Heeh. Kono ora larasane dhuwur banget ning gamelan daerah Tan. Iya. Ku angger kon bawa saben bengi ngono ku. Wis istighfar sithik. Sapa? Iya. Oh. Saben. Wis akeh ora kena lho ngono kuwi ringkihe kanca ki ora kena diaturke. Wah, kuwi iki malah dadi disyukuri kok karo Mbak Via truk malah dadi iso nggo lucu-lucuan. Oh iya, kuwi ora kok Mbak Via sing ringkih, ora kok kepiye-kepiye kuwi pancen ciri khase Mbak Via. Oh iya. Ciri wanci ora ciri khas. Saratan. Kiwane Mbak Via sapa? Kiwane Mbak Via wah Nyai Menggung. Nyai Menggung Secana mau. Garwane Mas Moko kuwi Mbak Yoga asmane. Oh iya. Bojone Wardaya. Iya. Subhanallah pacane. Iya. Mbak Yoga. Daleme ngendi kok? Magelang. Cerak Mbara Budur, mula pawakane kaya setupa. Ora kena ngomong. Sembrono ora biasa kene. Sing kiwane Mbak Yoga kuwi Butia garwane sing Gambang, daleme ngawen Gunung Kidul. Iya. Pojok kono dhewe Bu Tarni asmane, mamake sing enong. Oh iya. Iki anu, Gong. Piye? Saka Gunung Kidul kabeh sindene awake dhewe. Putra daerah Gunung Kidul kabeh alhamdulillah pangestunipun arepa ana seperangan ana siji loro sing ora domisili nang Gunung Kidul. Ning asli awake dhewe ngangkat potensi kesenian putra daerah Gunung Kidul. Ah iya. Dadi ana sing ngarani kowe karo yoga lokal ora anu karo seniman lokal ora direngkuh. Kowe ora, justru kita itu mengambil semua sindene ini. Ah iya, wis kek nembang. Yo. Mengarep ngentekke omongan tekan nama Mbak Duwe kok angel terus. Ah kowe iki bejo iki entuk udut, Gong. Heeh. Ya diaturi jumeneng. Sapa? Mbak Yanti. Oh iya. Aja. Ya sapa? Mbak Via wae aku. Oh iya. Mbak Via sing kendir ngono. Loro ra apa-apa, Gong. Mbak Via karo Mbak Yanti. Ya, ben menyapa para penonton. Oh iya. Ha sepote apa? Sepote sing Banyuwangian wae. Oh iya. Pelok ya, Gong. Pelok. Kanggo Mbak Via kaya. Ya. Disapa sithik penontonnya, Mbak. Iya. Ajeng nembang, Mas. Oh. Ajeng benak. Tak kira ajeng benakke kan. Iya. Nggih. Oh, Mbah Baut tak kira ya. Iya. Heeh, Sugeng Dalu, Mbak Yanti. Sugeng Dalu ning sapa nek omong Sugeng Dalu kuwi sing cetha. Mbak Cangik dengkulmu melocot. Mangling. Cetha perme Bagong ngene kok. Ah iya. Cah nek ora tau ndelok wayang. Ha iya. Selamat malam Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petrus. Selamat malam Mbak Via. Selamat malam Mbak Via. Selamat malam Mas Jan. Ketok lemu seger waras kowe Mbak Via. Alhamdulillah sehat Bagas Waras. Wah lah kowe kuwi bobotmu mundak pirang kilo ya Mbak? Medun malah. Ya syukur. Kayak ora ramah kae. Nggih, ngaturaken Sugeng Dalu kagem sedaya para warga Lo Gandeng Dan dan sekitarnya.
Wah niki rame nggih. Rame. Wayangan aku kaya ngene ora nek wayangan ya do ra sudi nang kene ora nek FKY do ora kersa rawuh. Niki saking pundi mawon nggih niki? Saking dene. Tepus enten mboten tepus? Oh, Komplit sak gunung Komplit. Heeh. Ngumpul jadi satu. Ning iki pengumuman sik, Mbak. Disclaimer for para miyarsa, ladies and gentlemen. Ngelingi pengalaman Mas ning TBG kae pentase ming tekan jam 12 kae. Hasil kae dulur-dulurku, penonton-penonton rombonganku sing rombongan dulur-dulurku saka daerah kidulan do nyater kae do gelo, mergane ora tekan esuk rampunge la iki. Murih mboten dadosaken gelo lan kuciwanipun. Nika kula pengumumi langgeng rumiyin menika bibaripun jam 11. Mekaten nggih. Oh nggih. Aduh. Bali oto ya ke disoraki ke. Ampun ngurak dalange Bu, mangurak sing nyaron niku. Lah kok dadi sing nyaran? Ah sing nyaron kuwi sing akon tekan jam 11. Oh, sing akon sing nyaran to. Wis tak dobleken. Ora apa-apa. Nembang Mbak. Nggih. Tembangnya apa, Geng? Ayang-ayang wis iki lagu-lagune sing modern bae. Oh iya, banyak muda-mudi. Nggih. Oke, baik. Ayang-ayang. Baik, dikasih satu persatu. Ada ayang-ayang bersama konco-koncoan selaras dan juga bersama artisnya dunia dan akhirat. Urung. Dunia sik to, dunia sik. ketaan lho. Iya ya. Loh, kejarlah akhirat maka duniamu akan tercapai. Ngono kae nek ngendikane. Lagi kula niki Para sedang winasis. mengejar. Mas Mojo, monggo kula suwun jaipong lagunipun ayang-ayang Mas Mojo. Kendangipun ingkang cetha. Monggo. Jogete sing sigrak yo. Ya.
matur nuwun. Suwuke Ora krasa. suwuke ra krasa ya pancen ngene iki, Mbak. Iki waduh, Aduh. Apa kuwi? dipecuti barang. Anggepe numpak jaran ngono Pak. Nggih, matur nuwun. Pancen variasi ngono kuwi, Mbak. Iya. Nek kaya nggon kaset-kaset lawas kae fade out utawa suwuke iki mung saya lirih ngono. Dadi ora ana sing ngerti endinge piye. Iya. Sampun. Sampun, Mbak, gek lenggah. Matur nuwun. Ki ya ditonton sing dono bareng ning omah gong wis pokoke salam-salam. Heeh. Wah. Nang mbokku, nang mbok Deku, nang Pak Deku, nang Lekku, nang wah, pokoke kabeh. Iya. Gamelane anyar kabeh iki reng anyar dianyarke. Heeh. Dibraso. Iya. Sing dibraso gamelane masa awake lek kasidin arep dibraso. Tenan kemeling kaya welut kowe iki ora. Heeh. Mbok iki tumben sapa lek presiden kok. Eneng nunggok ya nang kono. Ah karang ora sewengi kok ya dadi. Iya. Ora ana kesempatan nggo nakal. Nek sewengi ra terus mubeng desa. Iya. Larasane ya dikepenakke kira dikepenakke gong. Heeh. Wingi kan larasane rada melorot ya ora apa-apa karang gamelan kanggo terus payu terus. Heeh. Dadi larasane melorot. Wah, untung ya juragane kok ora telat. Sapa? Pak Tatra ki ora telat le apa mbenakke. Lah nek saya melorot terus 6 ki dadi andala ingkang wis pitulung. Endi banget. Mah seneng kok Viyane ngono. Heeh. Ki anu reng, apa? Sing pirang-pirang bengi izin terus. Sapa to, Gong? Mbak Yoko saka Magelang, Mbak Anggi. Oh ya. Bakalan Magelang, bakale Magelang. Kon ngadeg Gong, disepati Mas. Yo, buka saran. Yo. Lho ngandel ora? Apa? Kemajuannya setelah beberapa hari izin ora melu awake dhewe. Angger arep ngadeg mesti adus parfum sithik. Iya. Mangko parfume apa? Pambo. Apa-apa. Wangi kok. Minyak nyong-nyong kuwi Gong pambo ora. Kuno banget ora. Wek model kok mbiyen. Selamat malam Mbak Anggi. Wah, Selamat malam Mas Bagong. gareng iki. Oh. Oh iya. Ah, jan. Loh, Piye Gong ngene Gong? Ah, cocok aku Mbak. Cah, jaman saiki sindan ngetutke wayangan melu wayangan kok ora ngerti wayange apa. Iya. lah ira oleh milih kok. Masih arep tak blasokke sisan. Udu iki anu udawa iki masih arep. Lah kaya aku ora anu to Mbak nuwun sewu ya ora kok piye-piye nek soal wayang sepirangan ki apal. Iya. Nggih. Nek pelajaran bahasa Jawa kan ning sekolahan kancaku takon WA WA liwat aku. Pandhawa ki enek pira? Tak jawab aku muni 15 aku ngono. Man modar sisan. Salahe kok ora gelem sinau, ora gelem ngerti wayang. Tak Pandhawa enek pira 15 aku ngono. Legoke Semen kan. heeh. Iya. Terus takon meneh materine ra soal wayang. Apa neh? Nah, sing dijepit dalang nggon suku dalang sewengi jejak keprak kuwi jenenge apa sing dienggon jepit? Aku muni lampu blencong aku. Ngawur jepit lampu blencong mbledhak sikile. Kan men ora gelem ndelok wayang kok. Iya. Harapane wayang ki mendunia. Wis mendunia, ming ai cacah saiki ki kudu dirasuki, kudu dicekoki wayang reng kandhane kok. Nek ora bocah-bocah saiki ki sapa sing arep neruske budaya awake dhewe? Ya ta, Mbak? Betul. Kandhane kok ngayal wae. Lah kok malah nesu karo aku to? Ora sida, Mbak. Sehat to, Mbak? Sehat. Alhamdulillah. Bapake. Pripun? Mbak Buyut nggih sehat to? Pangestunipun. Niki pirang-pirang bengi niki pisah kalih Kang Ngeyang Buyut. LDR. Nderek kula. Nakal lho, Mbak.
Disamplok mawon enak. Wingi wis klithih-klithih kok nyerak Ibu Tarni kok wingi kok. Oh, no. Heeh. Lah apa nek gelem we? Heeh. Nang Wono Sabar kane golek penginapan kok kuwi, Mbak. Karang ya ademok ya. Modar batine gleleng kuwi, Gong. Didukung sing wedok. Ya, nembang Mbak Yu. Napa? Terserah karena panjenengan sudah beberapa lama sawetara lama mboten nderekaken dhateng ing ngabdi pun kula caosi kamardikan. Dinae kamar. Urung rampung lho aku sing ngomong iki. Tak omongi. Kok ngidul kuwi pertigaan ngiri wis tekan. Kamardikan kok. Lah omongmu. Ora. Jane. Saya kendel. Akeh kancane kok. Aku ki biyen ki walus e ra jaman lho, Tru. Heeh, bebasan arep muni. Yo, ngono wae ora tau Mbak aku ki. Heeh. Ibarate anu iki ki midak kapok ora pendeng ngono kae. Iya. Saiki pendek. Lah begitu kenal Lasono kowe iki dadi wah. Nembang Mbak. Disukani apa? Nggih. Nggih. Mboten request mboten. Mboten enten. Kusuma Wijaya ora kusumane. Oh, kusumane ngati. Oh ya. Kusumane ngati. Kusumane ngati. Kusuma Wijaya mawon. Oh, labil Gong, labil. Aku ketoke sing lenang ya mumet kok. Iya. Seratenane angel kok. Iya. Aku ora arep nganu kowe kok. Apa, Mbak? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nyoba ya aku. Kusuma galih. Kusuma Wijaya. Ayo Mas Mojo tembangipun.
Matur nuwun, Mbak. Wah, arek ketrucut Mbak Yanti. Ana wong tlang tak jeleng Mbak Yanti arep arek ngono. Iya. Mbak Anggi wis nembang gong. Heeh, ya diselani menjabarkan apa festival kebudayaan Yogyakarta iki ing antarane kaya adat dan etos kebudayaan Gunung Kidul. Ya. Luar biasa ya gong kandhane kok. Ki tim kerja FKY iki do melakukan anu terus dadi iki sisteme. Heeh. Melakukan riset dan kunjungan ke Gunung Kidul, ada gium atau ungkapan yang kerap diulang-ulang karo ketoke iki dadi pertanda. Oh ya, dadi pertanda menandakan bahwa etos kebudayaan masyarakat Gunung Kidul adalah kaya adate. Oh ya, Lah ungkapan iki dadi kaya semacam kultural. Ku kleru Kakang. Kultural. Kultural. Makane sinau to Gong kowe ora. Mah kultural. Short band utawa ungkapan singkat yang syarat makna. Ya. Dalam perkembangan penggunaannya boleh jadi telah mengalami proses pengkristalan yang telah malih rupa menjadi semacam mantra sosial. Oh iya. Terus iki oke banget. Ya. Antarane ana kaya rasulan karo solidaritas keseharian. Heeh. Iki diuri-uri kabeh. Ya, Terus ana lajon dan spektrum sosial Gunung Kidul kontemporer ya, Gong. Bener. Mau jarene bola lajon utawa bola laju kuwi nganti padha nganake komunitas. Heeh. Kelompoke dadi siji. Iya. Mau jancane materine ora tok sampeke wis disampeke karo apa dulur-dulur pranata cara Gong kandhane. Ya weh, ya saiki awake dhewe tetembangan mergo awake dhewe iki didhawuhi supaya ngripur masyarakat ama batu. Amin. Subhanallah, Gong. Subhanallah. Iya. Pacange. Iya. Sing ngendang digeret klambine ditantang jotosan wis arep umup. Iya. Sapa, Gong? Mbak Yoga. Oh iya. Sepote apa? Sepote sing buka bonang. Hati-hati, awas hati-hati. Oh iya. Ayo. Selamat malam Mas Bagong. Nggih. Selamat malam. Iki aku sing di selamat malame kowe do minggat to kono. Mas Petro. Mbak kurang Mas Gareng. Aku kurang dijipuk, Mbak. Bagong wis sampeyan mesake ya. Ora kanyen bocah. Ya. Aku nek karo Mbak Yoga ki ngefan, tak monge. Ngopo? Mah jan wis Aja Mas mongko ki dadi rombongane awake dhewe Mbak Yoga sok takon dolan ning omah. Hus. Alah. Lambemu kok ora ana. Guyon neh truk mbangane ramong kok ya Mbak ya to. Nggih, panika. Iya. Kok bahaya saiki? Ora bahaya, aku mung cangkeme Bagong ora usah digagas. Wis nah. Rakyat sehat to Mbak yo. Nggih, pangenestunipun sehat. Kandhane Mbak Sugiya bandha donya mantu-mantu nek ora sehat terus areng ki apa? Bener to, Tru? Bener. Heeh. Ning sehat to kaya ngapa nek utange akeh ya terus areng apa? Iya. Lah meng mumet kuwi engko. Kaya kowe mono, Tru. Ngapa? Ndek celengan lemah ki 2 miliar. Iya. Dadi wis ora semelang piye-piye nah. Ora semelang krisis nek aku wae. Kala mangsane butuh mengkari tak dol. Tak iris. Iya, diiris mboko semeter ngono. Wis entek. Wis entek. Iya. Nembang, Mbak. Iya. Nggih.
tembangipun menapa monggo kersa panjenengan mawon. Iya. Ana info apa kuwi mau? Heeh. Ora ana. Tembange, Mbak. Iya. Nggih. Apa, Gong? Pokoke merdika, ngarani dhewe-dhewe. Iya. Oh, nyuwun sik keri-keri jare. Keri-keri. Kuwi senggaan ora tembang. Niki sindene njaluk bukit berbunga. Oh, bukit berbunga. Njaluk keri-keri. Nggih. Sindene apa? Sinden ki maksudnya bangsa Via, Yanti, Anggi apa sindene meng kowe dhewe, Mbak? Oh, ya wis. Niku Via kalih Yanti. Oh, nggih, nggih. Njaluk disogok jare. Senggaan niku wae lho. Ya rada atos iki, Gong. Man. Alhamdulillah melu awake dhewe wis malih dadi sembadra. Iya. Lah maune Banowati kaya. Nggih mboten no. Viral kok. Hus. Aneh-aneh ora. Heeh. Bukit berbulu, berbunga, bukit berbunga. Pun mboten berbulu kok. Nggih, alhamdulillah. Iya. Ayo Mas Mojo bukit berbunga. Lambemu. Bukit berbunga. Monggo Mas. Tekan di rambutku. Bukit berbunga. Bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga.
matur nuwun. Salaman sik. Nuwun. Nggih. Oh ya wis ora. Wis ngono kok aku mah. Dadi ciyot aku. Ora sida sogok-sogok iki mau. Ora sida. Men. Ora kena. Lah arep disogok obah wae. Nek jaipong lali. Lambemu ora. Awe kok metingkring ning ngono ora. Men ketok. Iya. Awakku meng cilik kok, Tru. Iya. Pelok barang, Tru. Oh iya, pelok barang. Asik ini pelok barang ini. Iya, dibilang juga apa? Iya. Sapa meneh ngeteke sapa meneh, Gong? Mbah. Tembange pelok barang ning sepate Slendra ya, Tru. Oh ya ora apa-apa. Heeh. Sapa? Mbak Via meneh wae ora apa-apa, Tru. Oh ya. Iki gara-gara tekan 10:30 ya, Gong. Heeh, setengah jam nggon terus kan lelampahan. Oh ya. Sepatu Slendra. Heeh. Nyilih sepatu Mbak Niken karena beliau ora tindak. Oh ya. Cinom-cimon. Lho. Ayo. Ayo, Mbak. Anunin ansara laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh alasane ayo masoyane sindene nanging antukan emane tak sili sepate Mbak Niken arepa sampeyan kuwi ora ngantukan sili. Nggih, opal to. Oh, kene iki lah mbok tekane Wis turu ta? ngebiar ora. Mbok tekane esuk ngebiar-biar padang ki tetep melek mripat. Ngebiar dengkulmu kuwi. Lasem urung muni wis turu kok. Ha ta, Kang? Wis. Heeh. Ora ya. Pait. Nika wau kula ndonga. Ndongake jenengan niku kudune malah matur nuwun. Hah? Ngene, Mbah. Pelaku spiritual ku nek didongake iki anu awake kaya kesetrum kae. Nek aku mau ora kaya kesetrum ke awakku, Pak. Apa Berarti ya? aku ora ndongake aku. Apa tak setrum sik apa piye? Emang? Apa isa-isa nyetrum? Hus. Hah? Aduh. Nggih. Aku isin aku malah. Aku ya isen aku. Ayo cucok mbangane ming luap-luap ora cetha. Kan apa? Kan nembang. Oh ya. Ayo Mas Cucok. Iya. Wah. Heeh. Ayo Mas Cucok. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling sayang. Saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Sepote apa iki? Sepot KUA. Aku wis apal lho. Wis apal? Wis apal. Lah terus kapan rabine? Iya sesuk nek spot iki ganti. Nek tembange wis ganti. Lah wis kadung ngapalke kok. Iya. Berarti nek tembange ora ganti nganti sok kiamat ya ora arep rabi. Ya aja. Aja ya Allah. Ganti kok jogong malah main gek rabi. Heeh. Esuk nek kono rabi sing mayang sapa arepan rencanane? Kuwi rencanane sapa sak mayang? Pak Ipung jare gong wis dicorek jadwale. Sinten ya? Nggih. Saya bingung. Tembange Mas, tembange. Aja oh nek Mas Ruli ora apa-apa ning sewengi ora interaktif karo penonton. Iya. Mergane arep apa menikmati apa arep nemeti penonton sing do rawuh iki kangelan. Iya. Kunci setang permanen. Hus. Ambene. Kuwi jane iso diterapi lho, Gong. Heeh. Modele terapi listrik 220 kuwi. Iya. Setrum kuwi mau to? Heeh. Mari di strum 220 mari.
Kudune mau tak dongake Mas Ruli iki ya. Heeh ta. Ya sesone ya Mas. Ora manjur dongamu. Pokoke kowe nek saranku lho Mas Ruli setrum dua-duan nol. Iya. Katresnan sejati tembangipun, Mbak. Oh. Janji tresnati sekeseni moluroji. Wes kok ngendi nggih. Katresnan sejati. Anu, apa digarap Sogok-sogok. heeh. Iya. Lah mau rong sida, Tek. Lah ya rong sida. Neng introne dhisik dhewe tak dungdang durung detung tak dugdang kaya sing pas budalan mau to. Oh ya. Oh ya. Tak dugang. Tak gudak tulung dek tak gudak kulung kudek. Nggih. Sekarang kendang ki nek ditirokke nggo lambe lucu ya, Kang. Lucu. Tak gentak kulung kuntak. Iya ya. Monggo Mas. Kaya mau meneh dadak tulung det ngono meneh. Kaya ning pinggir pantai Kang. Saiki nganggo kendang batang. Weh, kendang batang kok. Heeh. Kendang batang. Ya. Janji tenan gluk ber. Ya. Gluk ber. Heeh, suarane. Apik tenan iki. Pendemung lagi akeh nek pendemung nabuh tandur tungdrang ngono kuwi. Iya. Lah ngapa kendange mbuh kok minggat kok. Iya, janji mangke Mas. Janji tresno di sekseni mangiya
kok itu jodohnya kok si dadi naik kowe. Aku ngefan banget karo suwuhan kowe, Tru, yakin. Iya. Ora pas ya dipas-paske. Ora pas ya Mas Manke. Arep obah wae kan tetep berusaha ngepaske. Iya. Matur nuwun Mas Adi. Nggih, matur nuwun. Pinanggih mangke dalu malih wonten ing laladan pundi Sara Gupita. Iya. Sleman. Oh, Sleman to reng. Heeh. Kowe kelingan sing biyen Mbak Via apa sungkem neng Gambang kae. Oh, kono kae. Gambang disungkemi ya iki kowe. Tak delikne kacamataku ndak blerengi. Akeh iki mergo kelilipan kacamata kok ya, Kang. Ana kacamata karo mripate kok mbok mripate. Sak-sake rawe iki tru, omah kaya satria baja hitam nganggo kacamata. Iya. Slendro, Mas. Wis wayahe. Ngapa to ki sikilmu ki? Mbok iki tremor. Aku nek bubar kasih ngene iki ya, Gong. Ah iya. Jane. Sik. Dung apa iki? Aja kesusu ta, Truk. Dumeh bubar jam 11 wis arep nyandi kowe iki. Kena janji aku reti mobilmu parkir nang Protigan Kidul kono. Aku ora urusan Truk pokoke. Tak mongke bojomu, wis aja ta. Iki ora omahku ming cerak kene, Gong iki aja. Aja gawe masalah to kowe. Iya. Kirim Fatihah sik, Tru. Oh ya, pimpinan reng. Oh ya. Khususan Kanjeng Sunan Kalijaga, khususan Ki Sinanugraha, khususan para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Subhanallah. Amin. Oh, amin. Tak kira subhanallah. Janeng nalika kadhe langit. Lintang sore aku semua jemanan suamewara.